Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kang kula hormati sedaya alim ulama, para sepuh bin sepuh saking MUI, saking Takmir Masjid Nurul Huda dan sedaya para jamaah ingkang kula hormati. Alhamdulillah saged sowan silaturahim iki derek salat jamaah Isya kaweh saha witir. Mugi-mugi sedaya ibadah kita ing bulan Ramadan saged katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya jamaah Masjid Nurul Huda ingkang kula hormati. Dalu niki enek sing sampun manjing malam 17. Nggih, sebagian sederek kita enten sing sampun malam 17. Enten sing kados niki wau malam 16 17 jenengan. 16 nggih. Tapi sing jelas sampun luwih saka separuh Ramadan kita lewati. Jenengan krasa napa mboten? Krasa nggih. Enten sing sampun mokel mboten? Sampun bolong dereng? Dereng, alhamdulillah. Traweh bolong mboten? Lho, bolong. Lah posoe gak bolong kok traweh bolong lho. Oh Jawa, sing disalahno Jawa. Ya lunyu nggih, heeh wong sepuh preset engko. Nggih mboten napa. Kalih wulan kepengker kita niku kan tasih ten ngene wulan Rejab nggih. Ten wulan Rejab niki kan diwastani Syahrullah, wulane Allah. Mula para ulama merentahaken nyaranaken kita kengken ngadah-ngadahaken maos istighfar. Ten kene wulan Rejab. Tur ditambahi kali donga Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Cek luwe ae mari buka. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballirna ramadhana. Lajeng manten-manten kita manjing ten wulan Sya'ban. Nek wong Jawa wulan Ruwah nggih, wulan Ruwah. Niku diwastani Syahrul Muhammad. Wulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kita dikengken ngata-ngataken maos sholawat. Lah saniki kita ten ngene wulan Ramadan niki diwastani Syahrul Ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulane umate Kanjeng Nabi. Sing ten wulan niki niku wonten peristiwa agung sing kita peringati kalih napa niku istilah nuzulul Quran. Ten kene wulan Ramadan, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Quran diturunno ten kene wulan Ramadan. Mula ten kene wulan Ramadan kita dikengken ngadah-ngadahaken maos Al-Qur'an. Sampun khatam pinten, Bu? Kok dereng. Lah kok padha karo aku. Dereng. Nggih. Tapi jenengan gadah target khatam Ramadan nggih. Gadah nggih insyaallah nggih. Ngalah wis wong gak menstruasi lho wis mandeg kae kok. Wis saged ditutupno nggih. Mugi-mugi saged nutup ngantos akhir Ramadan tur pas khatam. Dadi engko pas kula mriki wis bancaan pisan. Ya tumpengan ta apa sego kuning lumayan kok. Nggih kula tak WA mah nggih wis khatam ta dir. Nggih Quran iki masyaallah nggih. Quran iki malati saestu nggih. Ya nyafaati ya malati. Quran iku saged yasfa tapi nggih saged yal'an. Ya iso maringi syafaat tapi ya iso maringi laknat. Lah carane pikantuk syafaat Quran ya ana apa? Gampang sakjane. Nggih kantun maca Al-Qur'an. Maca tok, Bu. Mboten usah sampai ngerti artine, ngerti hukume,
ngerti tafsir. Tugasnya Pak Obin niku wis. Pasrahne Pak Obin beres. Kita niku nggur dikongkon maca tok. Mangke nek gak ngerti hukume nggih tangget para yai, para ulama. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Waca Qur'an, maca, gak dikongkon nglajari sampai nemen meruntus sampai botak mboten, maca tok. Engko dina kiamat pikantuk syafaate Al-Qur'an nek gelem maca. Tapi Quran yo saged malati, yo saged napa ngelaknati kita teng dina kiamat. Mungkin Nabi yo dawuhaken Al-Qur'an iku yo syafi'un musyafa'. Yo iso nulungi, yo syafaate diterima Allah. Nah nek kadung nulungi wong pitulungane kali Allah ditampani, diidini. Tapi yo wa makhilun musaddaq. Tapi nek kadung dakwah kita, kadung nuntut kita, aku gak trimo diwaca wong iko. Wong iko nek maca ngawur, gak ngerti ilmu tajwide. Tur nek ndeleh Quran dideleh nang lantai, gak di pangku, gak dideleh ndukure meja. Tur nek buka aku didoni. Jenengan nek buka Quran kan kadang kertasnya kok kelet, akhirnya didilat seret, dibuka lo niku ngidoni Al-Quran haram niku. Quran niku nggadahi adab nggih. Kita sing maca Quran niku nggadahi adab, nggadahi tata krama. Nek sampai keliru tata krama, ya niku akhire engko mangke dilaknati Quran malah didakwah Quran. Nah, makanya kita macane sing sae. Nek saged nggih kali wudu